Halo, kanca-kanca kabeh. Aduh, iki aku lagi teko omah. Bar gendong Dik Salsa kesel. Neng dalan turu. Dik Salsa. Iki aku wis bar salin kok kono bar adus. Becae turu tak gak neng jobo kuwi mau. Terus ngerendem pakaian meh umbah-umbah. Soale kan ra kok berumbah-umbah nak wan turu bengi kerja. Nah, kuwi. Iki kamar mandiku. Aku umbahanku Salsa kodong tuban itu turu. Wes to. Mendino ngono kuwi ket bayi kecilik kan aku sering edang tuban dhewe ora tau ambek pakne. Pakne kan kerja. Emang turu ngene. Ya. Yo bojoku wis pangel. Aku selalu diprotes hari perkara gawe video ngene iki tak tukari. Lah piye? Ana gawe video diprotes saiki. Ya Allah anake nek turu, Mas. Allah, saru ah. Saya ki keselen awan nganu, awan dolan nek teko ndi-ndi mlaku ya kaya ngono ki awan mau tak parani ning gene budene sampean. Ya emang tak parani ning gene budene lho, Mas. Ya. Aku mesti ya piye lah, lha piye iki? Ndak piye enak nganu ya kanca-kanca ya ngono ya, kanca-kanca kabeh. Aku mau angkel ya aku, bojoku. Yes. Anaknya turunnya ini. Ya. Aku seleng. Ini mertuaku melok bubuan. Sing mertua wedek wi. Wis bubuk, wis bubuk. Wis istirahat lah ya bahasane. Yang ger sandele neng ngarep kamar ngono ki berarti mertuaku ning jero kamar. Wis turu. Yes. Wis wengi yo aku mulih kodong tuban lho, saiki wis jam 09.00. Jam 09.00 iki kok aku rung turu. Kae mangan nek umban. Terus turuku jam piro? Mangkat kerjaku jam piro? Turuku muk jam muk pirang jam cara mono? Wis jam 09.00. Urung umbah-umbah sakmono kae engko nek ora tak umbah ya bade. Makane tak jemuri ning jero kamar mandi engko nek esuk lagi tak tokno yo ngono kuwi terus. Mana pokoknya? Ini fotonya Salsa di bayi konco-konco. Mulai Salsa. Mulai ambil iki. Oh iya tuh. Ini mbah. Mbah wis meninggal mbah. Bapaknya mertuaku wedok. Lana iki. Ibu mertuaku lanang. Eh? Laker lah ben sok ditekokno. Parah yo montor api yo yo sing ngono kuwi. Lah salam. Iki fotoku waktu menikah sama bapak Salsa. Wes. Ya aku duwe gak? Wes tak duduhno kabeh, tak jelasno, mau tak perjelas soalnya nek ngene ketoke kurang jelas. Lho iki Kakak dolan rene. Halo lho, Dek Salsa digugah Kakak tangi. Aku kok bingung jungokku cah. Kira ada kayak kita pinter. Lho Salsa Mas, mana saru. Jagoreng. Halo Dek Salsa. Turu ning gendongan ibu sampai pegel, wis gede bereng ndang ngantukane. Mangkat ngantuk mulih turu neh. Es. Kakak. Bagaimana lho, engko nak butuh. Oh, Kakak, kowe memang mau apa iki? Goreng apa, Mak? Goreng nah. Kaki. Jeng lu soal iki kok. Sukun goreng sukun, ambek kopi nan lah kuwi. Oh, ngopi. Loh. Jemburek goreng kok masalah kok. Lah kenapa lah terus wong ning omah nek ra jemburek sesuk nek metu-metu masak ganteng lah kok. Nang nang omah ya masak iki lho. Awoh anakku. Eh. Wes selem deh turune renor-reno. Ka, gede gak mbok pekno, Ka? Aku tak yo ngicipi yo. Ki mang gorenge ndak apa nih, Mas? Penggemar sukun. Iki sukun entuk neh. Nggih nane wis entuk iki bapake Salsa entuk neh terus digoreng. Enak tinggal jamenan nek meh mapan turu cocok mari. Cek kakak doyan kak weh. Doyan. Piye nek nyauri? Ah, wes angel kabur mulai wes.
Wis ta. Ya. Enak gak mau pindah Mas nanti digenjong ning kamar. Kadang ini kit neng kene aku. Sampai aku tak ulus. Gak kulu. Ono sing ngulet. Ngene iki kadang tak tinggal turu dhisik bapake ning warung wis turu ambek nange iki sampai mergawe yo ning kene wis ora tak pindah ben ning kene ae. Engko nek ndek nang sadar tangi golek bapake. Ngomong ini masakno bapakku ditinggal kerja ibu terus dikancani ndek mlebu ning kamar. Pokoke wis ngono kuwi. Kadang nek aku meh mangkat kerja ngelilir niku ya salim gak tau nangis gak tau rewel. Ya wis iki kanca-kanca kabeh tak duduhi nek aku wis teko omah. Yo. Ben kanca-kanca ngerti aktivitasku mau kadang tuban ki lagi teko-tekoku ya bengi aku tak ndang umbah-umbah soale. Wis jam 09.00 engko tuh umbah-umbah paling yo enek setengah jaman kok langsung mapan turu. Soale engko jam 12.00 wis tangi mangkat kerja. Ya, moga-moga kanca-kanca kabeh diparingi rezeki lancar, sehat walafiat, ra nelangan apa-apa kanca-kanca kabeh. Aja lali subscribe, like dan komen ning channel Salsa Family Cepu. Vlog sederhana yang penuh cita-cita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuh.